Didesain dulu. Ngaturan pelok, Mas. Pelok. Ting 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 ting. Sepira Mas? Tintingane Mas Jajali. Mas Purbo. Wah. Semono. Ya biasane wae, rasa angel-angel kok. Duh iki sing diarai wong bagus iki sapa Pak Miarso apa Pak Kamdi ya iki ya. Wis pokoke sing nang ngarepku kuwah be anggere wong lanang iki wis ana bagus. Bagus kabeh ganteng-ganteng ya Kak. Nggih to. Sing wedok ya katon ayu. Luwe-luwe sing ngarep iki Mas. Nggih. Lah. Wah jantenan. Top Marco top. Nek iki ngarani elek berarti mripate. Mripate piye? Mbah. Ora melek. Oh bagus lah ya. Lah ya. Wah. Luar biasa di video syuting. Pepujan ning ati. Wah, kowe ya ndi pepujan ning ati to, Nduk? Rasane piye wong ayu? Iki nek cara tembang sing kripta para Sunan para Wali tembange ya kuwi Asmarandana. Mulane wong omajane iki mblithuk kabeh kok, Kak. Lah kene to. Lho tenan iki ngancik anu apa bebrayan ya ta wong omah-omah tembange cara Sunan dhisik ya kuwi Asmarandana tegese antarane asmara ku seneng dono wewe seneng karo pasangane ini janjane ku mblithuk kabeh. Isine wong hawangane wah engko pinuk ya, kok ayem tentrem ya. Ya ayem to. Iya ayem to. Tapi nyatane wis ngancik ana tembang gambuh. Ya to, iku wis ngerti kabeh. Oh tibake kaya geblak. Ndak tahu aku. Ha iya ngono. Iku lho takokno Pak Jemeno ora ngandel. Ora awakmu dhewe, awake wong berah kabeh ngrasakno. Tahu ngrasakno wong nandang kasmaran iku wis kabeh. Duh jiwa. Sugeng kondur Mbak Leka, hati-hati ya Mbak. Dalan ya. Metu dalan ampun metu kalian nggih Bu. Neng merak mami. Monggo Kang Mas, pun kalajengaken. Moh aku setakon ngetekno kowe sisan kabeh. Piye to? Ora piye-piye. Awak dhewe iki ngapa-ngapa iki ya gandengan bersama. Aku ngene iki lho Kak. Tembang ya bersama. Ora ngono iki sapame melu. Ora ngono iki sapame melu apa ora iki? Besok kapan kasembadan? Kasembadan. Kasembadan apa Kang Mas? Jejer lawan wong ayu. Nah iki menika sampun kasembadan nggih Mas nggih. Bunga rasaku. Lah kene to. Rasaku. Ala lah kene cedhaki ngono res bunga. Rasane lak kudu medun aku nek Kak. Lah ngopo? Nguyuh. Oh pamaknira nahkoda. Umpamane nahkoda. Tanpa prau sasat sarat ing Jalatri nyidam sarias mahara. Ya campur sari surya laras manggih rahayu. Nggih menika
nglajengaken wonten langgam angenteni. Oh, ora padha karo nganu to ya? Ya ora padha. Ora padha, tak kira padha. Iki sing urung setel ya, Kak? Urung diseteli. Monggo para kanca, campur sari Surya Laras. Dados. Riwa-riwi ngene iki gak gelem ngancani aku iki tak tinggal bali mo. Ngene iki aku ndak suka to Oh iya. MC iki standby di sini. Gitu. Iki tak golekno kursi apa tak pangku to, Mas? Ini aku roh iki malah ana anggur terus ana apel munggah. Lah wis engko teko tenang teko tak ngengei lho kok iya. Biasa niki Amit Sewu ya, Dok. Biasane ku apa? Gawane mutas lan dadi sok regejeg ngono aku ra uman. Kaya reti kali ae men lho kowe. Nggih. Monggo Cahayu. Kledeng. Sugeng miarsaken dumateng para bapak saha para pitaun lan sedherek. Yo!
ngono lho pokoke dirame-rameke, Kak. Iki kok aku koyo ngerti kae sing lho kono sing duwe bos bengkel polo. Pundi to? Baji. Kae sing duwe plonggo kae. Tak aku tau ngerti iki sapa tak eling aku tau bengkel karo sukses. Jenengan nggih ngertos niki, Pak. Nggih. Jenengan ngertos Pak niki. Rati iku. Ora reti. Ora reti. Sing ngerti aku tau bengkel karo rono. Oh garapane jos soal injeksi wis aja lain terkenal di Jawa Tengah. Polo production nggih Pak nggih. Mangke gadah kajat ngundang campur sari laras pokoknya gratis. Lho lah kok gratis emangnya sing bayari ngene-ngene iki lho sapa lho. Gratis romantis tenang wis ana ngono sing jatah dhewe. Dalah Ibu matur sembah nuwun rawuhipun derek panjenengan. Gledang-gledang. Yo. Isih meneh isih satu tembang. Lho langsung digejol loro iki. Langsung digejol loro ra apa-apa to ya.